Duet karo sapa? Ya karo aku. Iso. Ya sak iso-iso sing penting mangap ngono wae. Oh iya, siap nek ngono kuwi ya Gubuk Asmara. Saderengipun dalem ngaturaken wilujeng sonten. Konjuk dumateng para tamu, para rawuh, Bapak Ibu nggih, Bu. Sekecaken lelenggahan kanthi mardi kanthing penggalih sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sinedya mboten sah tawa ngaten nggih, Bu. Nggih. Tanduk nggih mboten napa-napa. Napa kok? Pindah. Beda tukang suting gulu ndodak-ndodok wae kena. Oh ya ora keju. Nggih. Mbah Kakung mengke nek badhe ngersakaken tembang mengke saged obong nggih. Nggih. Ngasta ora amplop duit wae aku ya amplop ora butuh aku. Amplop kosong nggo apa? Nggih, mengke obong nggih Mbah Kakung. Nggih. Bar nebaske gabah wingi kok. Bar nebaske gabah. Tesih gabahe. Ya aku kon mulih kon nggawa gabah ya gelem. Nang nggonku, lah nggih pundi daleme ngajan. Mbak Kakung sing tengah kemaki ya. Adat ta tuh. Engko dilirik disengeni Mbah Putri engko. Nggih monggo Gubuk Asmara konjuk dumateng Mbah Kakung. Nggih. Sip. Jek waras ya. Wis mari maksudnya ndek beni rada. Mau cah terus lanjutnya Mbak Cah. Mbah Kakung. Nyanyi Gubuk Asmara saged. Mboten, pun mantuk-mantuk mawon nggih. Jempole Mbah goyang Mbah ngeten-ngeten Mbah. Mbah Kakung nek dalu ngerti sih mantuk-mantuk kok. Nggih, pun mantuk-mantuk mawon nggih. Nggih. Pripun Mbah penak to digoyang? Kandhani kok. Kir-kir wae. Lho rak gumun to karo aku. Gek wah-wah-wah ngono iki. Wah, mblenuk gedene semono ngono lho. Yo. Catetan sakjroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karwa. Mergo leren ning Gubuk Asmara.
sing nyawang nganti enek tamu barang nganti ra mudeng. Nganti engko bengi lak ngipi Mbah Kakung. Ngipi basah. Ya. Catetan sakjroning ati